طلع البدر علينا بإنسانيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله داع طلع البدر علينا بإنسانيات Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala man awaw bihi salafuna salihun ajarakumullah al-fatiha. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين إله المعبود والصلاة والسلام على سر عين الوجود وأصل النور كل موجود سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المحمود وعلى آله وصحبه عدد كل شقي ومسعود أما بعد para habaib, para kiai, para alim ulama, para kasepuhan ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon wabil khusus janab ahin al karim al habib Abi Bakar bin Aqil Romo Kiai Haji Nur Hadi, Kiai Haji Hamdan, Kiai Haji Syairozi Nur lan sedaya para alim ulama ingkang rawuh wonten majelis menika. Sahibil hajat Bapak Haji Maimun lan Ibu Hajah Sukesi ingkang kawula hormati. Bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kawula hormati wabil khusus Kepala Desa pundi niki Turi Rejo Kecamatan Demak Bapak Haji Budiono kemanten kekalih ingkang kawula hormati Ananda Muhammad Anwar Syarifuddin bin Haji Mujibur Rahman lan Ananda Elia Maghfirah binti Haji Muhammad Maimun ingkang kawula hormati para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah. Dalu menika kita saged sarang-sarang golekno bantal kang masuk kursi jerune kaya ngene iki monggo. Kursi ngeten mawon dikai rebutan wong. Nggih. Pengen kursi DPR lah kula saben dina oleh kursi. Alhamdulillah. Ora dadak rebutan. Gini apa nggih? Alhamdulillah dalu menika kita saged sarang-sarang hadir wonten majelis pengajian di dalam rangka walimatut tasyakur tasyakuran pernikahan Pak Putrine Pak Haji Maimun Mbak Elia kalih Mas Anwar alhamdulillah. Mugi-mugi Gusti Allah paling berkah rahmah lan kemanfaatan ingkang kathah amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Nah iki mejamu kok ya gayik ngene iki mau. Iki tandane masyarakat kene ya isih ya gayik ngenten iki mau. Nggih. Nggih. Ah muga-muga bakto pengajian niki sing ya gayik dadi mantep. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Kek pengajiannya apa pernikahan niko dilangsungkan wau enjang. Gitu apa nggih? Nok gone bulan besar. Bulan apa? Tengene bulan besar niku wong kuno wong biyen kathah ingkang nek mantu urusan pindah omah, urusan bangun omah, sunatan niku milih bulan apa? Nggih. Nah, kita kok kene batale. Lah gulinge ra ono. Nah, alhamdulillah. Enak lungo kursi niku. Tenggene bulan besar ngeten niki wong biyen kata nek acara-acara yang berhubungan kali keluarga niku didelehno tenggene bulan besar. Nggih. Nggih. Nila sampeyan delok nek wis bulan besar ngeten niki kono mantu, kono mantu, kono mantu, kono mantu, nggih. Saking katae wong mantu niku teng Semarang. Teng Semarang niku nek wis ngomong bulan besar ngeten niki wong wedok iku wedaan sepisan gawe kondangan ping 7. Nggih. Wedane ping pira? Gawe kondangan saking katae tiyang napa? Mantu. Lho. Lah kenapa mantu mawon kok kathah iki? Speakermu kok ngene iki piye? Kang, disetel kan? Nggih. Lah kenapa wong wedok lho enak ngene lho. Ya. Lah kowe mbok kenekno ya ora krungu kupingmu. Lah kenapa wong mantu mawon kok milih nek ngene bulan napa? Wong bulan Sawal ya kena. Mantu nek ngene bulan Maulud nggih kenging. Mantu bulan Ramadan niku lho ora ana sing ngomong ora kena. Nggih. Bulan Ramadan ijabe dhuhur kena. Nggih. Walaupun kok dirasani wong pelite ra karo-karuan. Nggih, tetapi kenapa orang-orang dulu kok kathah milihe nang ngene bulan napa? Tuh, coba sampean gagas. Niku saking pintere wong-wong biyen. Dan juga menunjukkan apa? Menunjukkan wong biyen niku sak obah-obahe ora kepengin geseh saking tuntunan agama. Nggih. Nggih. Sak obah-obahe niku kepengin pas kali tuntunan agama Islam. Masyaallah. Tenggene bulan besar dan sengaja bulan besar niku dipilih kangge wong-wong kathah do acara keluarga, mantu, sunat lan sak piturute mergo tenggene bulan besar wong Islam sak jagat. Nggih teng mriki nggih teng pundi-pundi wong Islam memperingati ngelingi maneh perjalananane keluarga yang dimuliakan Allah. Keluarga sing diwehi karunia dening Allah inggih menika keluargane Nabi Allah Ibrahim alaihis sing terdiri saking napa? Bapake nabi. Mbokne wong wedok sing salihah. Anake Nabi Ismail ya apa? Nabi. Nggih. Pak, iki keusrek ana apa? Nek ora iso tenang ngaji kowe lunga. Nggih. Dikawal, ana perlu no banser usek keplak. Tur lungguhmu aja ngono, eh koplo ijo. Bapake nabi, mbokne wong wedok sing salihah, anake napa? Nabi. Bapak soleh Nabi Ibrahim, ibu salihah Siti Hajar, anak soleh Nabi Ismail. Bapake soleh, mbokne salihah, anake soleh. Bapake nah, mbokne nah, anake nah be. Genah. Lho, sapa sing mboten kepengin gadah keluarga kados ngoten? Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Ki wong nek duwe keluarga sing genah kabeh kaya ngono, bapak nah, mbok nah, anak nah, niku karunia Allah. Nggih. Kadang-kadang wong keluarga niku nun sewu le arep rabi wis dislameti macam-macam didongakno macam-macam kadang-kadang dadine ra kebeneran kadang-kadang sing wedok nah sing lanang ya nah ana apa ora ana apa ora teko wonge teko
sing wedok nah, sing lanang ora. Sing wedok nek bengi tahajud nangis nuwun kali Gusti Allah donga sampai jam setengah papat subuh niku sing lanang totok-totok mulih ngene. Sampai sing wedok lho onten wong kula ketau ditangisi wong wedok ngoten ya Allah pripun iki bojo kula nek mulih jam setengah papat kula bar tahajud donga ngeten totok-totok mulih mbek ngeten. Jaluk gawe no kopi kula niki nggih jengkel niku nek kadang-kadang kala-kala kula le gawe kopi niki gulane kula ganti rinso angsal mboten. Kula kandha ya kena yo ning aja kerep-kerep ya tur aja akeh telung sendok wae rinsone ben tambah ngene. Saking jengkele. Ngene nggih? Kadek kaya sapa? Kaya keluargane Fir'un. Keluargane Fir'un niku sing lanang ya nah wong Fir'un, sing wedok Siti Asia, nggen. Masyaallah. Ngene nggih? Ana meneh nuwun sewu, sing wedok sing lanang nah, sing wedok ora. Ana kene ana kene ana. Kok kadah-kadah dok. Nggih. Sing lanang nah, sing wedok ora. Nek sing mau sing lanang ya nah, sing wedok sing napa? Ya. Gitu nggih? Ya ana meneh sing lanang ya nah, sing wedok ya. Ya nah be. Orang genah. Onten apa mboten? Onten apa mboten? Heh, kok tangan. Apa pakmu? Kok kotak-kotak gitu. Sing siji sing lanang nah, sing wedok ya nah. Sing siji sing wedok ya nah, sing lanang apa sing wedok lanang ya nah, sing wedok nah. Sing siji sing wedok sing sing lanang sing siji ya nah be. Lah sing lanang nah, sing wedok ya nah kaya sinten? Kaya keluargane Nabi Allah Lut. Nabi Allah Lut niku sing lanang nah wong nabi kok, ngene mriki. Tapi sing wedok napa? Nggih. Lah sing ya nah be niku kados sinten, Beb? Sing ya nah be niku kaya keluargane Tabat yada Abi Lahabin ma'arna anhu maluhu sayasla naron datalah bin wamro'atuhu hamalatal hatu kobobobobob lima cokot bujadin kodobobobob tapi giliran moco ain ngain alhamdulillah robil ngalamin. Sing ana sing yakna be sing lanang ya yakna wong Tabat yada Abi Lahab. Wa mra'atuhu lan bojone ya yakna hamalatal hatab gawene nggawa kayu obong-obong. Lho, la kula ngene esuk pados kayu terus kula dol teng pasar. Ah nek kowe golek kayu mbok dol nang pasar sampe niati golek nafkah ya ngibadah. Iki mboten hamalatal hatab obong-obong wong-wong iki lho ben fitnahe murup. Gitu nggih. Wong kono diobong Muhammad ki ngene-ngene difitnah diobong wong kabeh disogoki kayu ben tambah kobong. Iku bojone Abu lanange yakna wedoke yakna be. Nggih. Ana sing bapake nah tapi anake sing yakna. Ana. Nabi Allah Nuh. Nggih. Bapake Nabi nah, tapi anake napa? Lah wong iki kadang ya ngono, sing bapake nah, mbokne nah, ning anake ora ana apa ora kene. Lho iki desa apa kok kathah kabeh. Palurae di palurae. Bapak ena, mbok nena, anake ora? Lah wong anak kok mangkat esuk, mulih sesuk. Mangkate? Mulihe esuk. Rambut kaya sepet kualek.
wis Sabang mlengkung. Ana? Ana? Inggilani. Nggih. Lah iki model-model keluarga yang setiap zaman pasti akan ada seperti itu. Lah di antara keluarga-keluarga modele sing kaya ngeten, bapak nah, mbok ya nah. Mbok ya nah apa? Bapak nah, mbok e ora? Nah, sing siji bapak sing ya nah, mbok e sing sing siji ya nah be, sing siji anake ya nah, sing siji genah kabeh. Bapak nah, mbok nah, anak. Lah di antara model niku mestine kabeh ya kepengin sing pertama kaya Nabi Allah Ibrahim, bapak nah, mbok nah, anak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila saking pintere wong biyen. Saking pintere wong biyen nek mantu lan urusan keluarga bareng kali donga, ya Allah, mugi-mugi kula ngrabekno anak teng bulan besar niki nalika wong Islam sak jagat memperingati keluarga yang engkau muliakan dengan solehnya. Keluarga Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, mugi-mugi anak sing kula rabekno niki sing lanang saleh genah kaya Nabi Ibrahim. Amin. Amin. Sing wadon saleh genah kaya Siti Hajar. Sing mangke nek gadah anak turun salihin lan salihat kaya Nabi Ismail. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah ni'mal maula hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, bila acara pernikahan, acara sunatan, acara pindahan omah lan sak piturute kathah didhokokke teng bulan besar. Wong Islam sak jagat memperingati perjalanan keluarga yang dimuliakan Allah. Sampean sing tembriki yo memperingati niku kelawan nopo Idul Adha. Takbiran, salat Id, khutbah Id niku sing diceritakno sedaya perjalanane Nabi Allah Ibrahim. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, mangke yo nyembelih korban. Sampean korban mboten? Korban mboten? Korban apa? Perasaan. Wong turi rejo yang korbannya perasaan. Kita kandani ini kono istilah yang keliru yang harus kita hapus. Nggih. Ada istilah yang keliru yang jangan kita pakai lagi. Korban perasaan niku bukan untuk orang-orang miskin. Nggih. Nek wong sing ngancen mboten gadah tiang mboten mampu, memang bener-bener sing weruh namung piyambake kali Allah Subhanahu wa taala. Kok tiang niku mboten korban, niku mboten korban perasaan. Kenapa? Mergo tiang miskin, tiang mboten mampu niku sampun disembelihke kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika hidupnya pernah Allahumma hadhihi li ummati, ya Allah niki kangge umat kula sing gak kuat nyembelih tekan dina kiamat. Kanjeng Nabi nyembelih kambing niate gawe umate sing miskin sing ora kuat nyembelih. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Lah kenapa Kanjeng Nabi kok gadah niatan sampai kados ngoten? Mergo Kanjeng Nabi pirsa ganjarane wong nyembelih teng kene bulan Idul Adha niki sangat besar. Kanjeng Nabi mesakake nek umate sing ora mampu nyembelih maka kilangan ganjaran sing gede. Mila disembelihno. Shalawat ala Nabi. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam.
Mila kok ana wong ora duwe, wong miskin, tiyang boten mampu, senajan boten nyembelih, wis oleh ganjarane wong nyembelih mergo wis disembelihno Kanjeng Nabi. Nggih. Jadi tidak korban napa? Perasaan. Lah terus sing korban perasaan niku sinten, Beb? Sing korban perasaan niku tiyang sing mampu tapi cethil ora gelem nyembelih. Ana apa ora? Ana apa ora? Teko wonge. Rungokno iki. Ngene apa nggih? Tuku handphone 25 juta mampu, tuku iki nyembelih kambing daginge didum fakir miskin ora mam. Alhamdulillah. Ana? Teko. Lah kowe kok ngerti? Nggih. Nggih, nek wong sing miskin wis disembelihno Kanjeng. Lah tiyang sing mampu nyembelih dhewe, wong sampeyan diberi kemampuan kali Gusti Allah, sembelih dagingnya bagi untuk tetangga, kerabat, family, kenalan-kenalan sing boten gadah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gusti Allah boten angsal getahe, Gusti Allah boten angsal daginge, ning Gusti Allah mirsani nek nggone ketakwaanmu marang Allah ana tuntunan kon nyembelih teng bulan besar sampeyan melu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anta syamsun anta badrun kanuri anta ikasirun bahu suduri. Allah ya Nabi ya Habib salam alaika. Wah iki pas ngombene ana sing ireng, ana sing putih, ana sing budhek, pas kayak sing teko. Kayak sing apa? Sing teko iki ya ana sing putih, ana sing ireng, ya ana sing putih niki lambange sing genah-genah, lah sing ireng lambange sing yakna-yakna. Lah sing butek niku sing kadang-kadang genah, kadang-kadang ora. Ana apa ora? Ana. Ana ana kene ya teko. Nggih. Nah, contoh kula takon niki wong wedok-wedok. Kula seneng niki wong wedok-wedok niki ayu-ayu, pakaiane do nutup aurat. Alhamdulillah. Ning jujur aku tak takon, pakaianmu nutup aurat sing apik ngene iki mbok nggo bendina apa wayang ngaji tok? Wayang ngaji. Hah? Ayo jujur, goro aku alat kowe, ayo. Ya ana sing saben dina ning ya akeh sing wayang ngaji tok. Nggih. Wayang ngaji pakaiane do nutup aurat apik, ngobar pengajian sesuk roke semene. Atoke semene riwariwi mlebu metu omah ora nganggo klambi kacamata nantok ana ana iku jenenge bu. Muga-muga bar pengajian niki sing butek dadi putih, amin. Sing ireng dadi putih, amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma salli wa sallim daiman. Salli wa sallim daiman. Salli wa sallim daiman. Lah Nabi Allah Ibrahim kok dikandakno saleh, jelas salehe wong nabi. Nggih. Nggih. Nabi niku wong saleh, para wali niku nggih saleh. Mila dikandakno teng Quran,
wallahu yatawalla sholihin. Gusti Allah ndadekno wali niku wong-wong saleh niki wali Allah lho nggih. Kula mboten ngrembug wali kota. Nggih napa nggih? Iku wong pengajian. Pengajian iki ora usah ngrembug sing liyan-liyane. Ganti presiden ya ora, tetep ya ora, ora usah dirembug pengajian. Nggih napa nggih? Nah, pengajian ngrembug warna-warna niku jenenge pengaosan. Didumi kaos lah kuwi. Nggih napa nggih? Nek pengaosan ngrembuke werna, nek pengajian ngrembuke waya ngaji mawon. Alhamdulillah. Iki kopimu kok marai watuk kopi apa? Ning enak niki. Kula kadang-kadang ngaji niku disuguhi kopi jitu. Kopi jitu niku kopi siji campurane jagung pitu. Wah energi. Jadi nek diombe kemrotok ta mriki kemrotok. Iki enak iki alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, Nabi Allah Ibrahim kula critakno di antara kesalehane Nabi Allah Ibrahim didhawuh kan nyembleh anake disembleh. Yakin datang perintah Allah disembelih, tapi ketika dia melaksanakan perintah Allah, Allah Maha Kasih Maha Sayang, anak niku diganti kali napa? Endah. Subhanallah, mergo taat marang Allah. Anak niku pun gede Nabi Allah Ibrahim. Nabi lahir Nabi Allah Ismail. Niku Nabi Allah Ismail niku Nabi Ibrahim niku pun kromo hampir berapa ratus tahun mboten kagungan putra. Menikah sudah sekian tahun tidak mendapatkan anak, sangat mengharapkan anak. Lah kok subhanallah Nabi garwane Siti Hajar iku hamil wis wayahe babaran wayahe melahirkan digawa nang gone Mekah tenggene sanding Ka'bah. Nalika niku Mekah dereng kaya sakniki, sakniki Mekah wis ramene kaya ngono, muga-muga sampean do isa rono kabeh. Amin Allahumma. Biyen Mekah niku sepi mergo kiblate wong Islam, nalika niku mboten kiblate masyarakat mboten tenggene Mekah. Pas yo sakwise Islam nggih niku kiblate tesih teng Masjidil Aqsa. Islah Ka'bah niku ana Ka'bah tapi bangunane dereng kados sakniki. Nabi Ismail lajeng lahir garwane Nabi Ibrahim dijak tenggene sandingi Ka'bah, begitu melahirkan. Melahirkan bayi yang diharapkan berpuluh beratus-ratus tahun diharapkan dua anak, iki lahir anak isik abing bayi ini Nabi Ismail. Isik apa? Saking abangi. Nggih, isik napa? Siti Hajar keringete ning lahirno niku dereng napa? Dereng garing keringete ning lahirno. Lho lah iki kok keringeten banget deno. Ambekmu lahir jebrol ngetotok ngene mbah. Mboten. Wong wedok melahirkan niku perjuangan antara mati dan hidup. Nggih. Nggih. Mila kowe nek do kurang ajar kali wong tuamu khususe ibu pun sampean teken perjalanan hidupmu tidak akan bahagia. Nggih. Nek kurang ajar kali wong tua khususe sapa? Ibu, perjalanan hidupmu tidak akan napa? Pun niku sampean teken, ana kawin ora disetujoni wong tuwa, merat mangkat mawon kawin minggat. Wis deloken, ora suwe. Nek upama suwe, uripmu nelongso. Merga wong tuwamu ora rido, Gusti Allah mboten rido. Gitu mengki. Gitu mengki. Nikmat mboten, nek perkawinan wong tua do setuju, nikmat kumpul keluarga dua, kumpul rukun guyub. Nggih. Sing maune wong liya dadi dulur, Pak Maim Haji Maimun kali Haji sapa wau? Mujib. Maune wong liya dadi dulur, kok upama dulur tambah raket wis duluran. Gitu nggih? Dua keluarga berbahagia tok dongane wong tua loro-loro ya seneng mlakune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning ana ngeboti wis pacaran wong tuane gak setuju tetep diterak mawon ana. Ana. Ya nah kowe. Ya nah. Nggih. Nggih.
pacar ki sepira. Nggih, kowe entes kenal sing gedhekno wong tuamu, sing rumah kowe wong tuamu, sing nyandangi kowe wong tuamu, lah kok trimo ketemu jumadi kok tinggal wong tuamu. Ana jumadi ana? Ana. Oke. Mariati ya ana Mariati. Wis mbok absen wae mbok absen. Dina wae nggih. Nah, anak kurang ajar kali wong tua, siji perjalanan hidupnya tidak akan nemu seneng, loro kowe bakal diwales kali Gusti Allah. Balasannya tidak di akhirat mengko dibales ning wa ajalhum di disikno balasan teng donya. Nggih, dawuhe Kanjeng Nabi, baru abaakum tabarrukum abnaukum, kowe do bektiyo nyang wong tuamu, sok ben kowe bakal dibekteni karo anakmu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek kowe karo wong tuamu nah, sok ben anakmu mbek kowe bakale yo. Lah nek kowe mbek wong tuamu ya nah, sok ben anakmu mbek kowe yo bakal. Nggih. Nggih. Nah, lho, kula siji dina ditekani tiang nangis, ya Allah Habib, pripun anak kula? Kenapa yo? Anak kula niku nek ngomong kali wong tuwa niku nglarakno ati, ya Allah, kok ngeten-ngeten-ngeten-ngeten sik, yo aja kakean ngomong sik. Kowe tak takoni jawabmu, jawab apa sing jujur? Sampeyan biyen kali wong tuane pripun? Mergo nandurmu biyen ngunduhmu saiki. Nggih, Habib, kula liyen nek kale mak-e kula kurang ajar. Oh, ngono. Kowe mbek makmu biyen kurang ajar. Saiki kowe dikurang ajari anakmu, ya aja nangis. Mestine kowe muji syukur alhamdulillah wong tanduramu tukul. Gitu apa nggih? Wong tandurane tukul seneng mboten? Seneng mboten? Alhamdulillah Gusti, kula riyen kurang ajar kali mae, saiki tukul kula dikurang ajari anak kula. Ya Allah, alhamdulillah. Tur tukule luwe apik. Nauzubillahi. Anak kowe dak gelem sok ben dikurang ajari anakmu, kowe sakniki kali wong tuamu sing bekti. Jangan menyakitkan hati, jangan mengecewakan orang tua. Nek duwe salah, gage-gage njaluk maaf, mergo ridane wong tuamu niku ridane Gusti Allah. Ngene mengge. Ngene mengge. Nah, niki perlu kula elingno, mergo kula kepengin sampeyan sing nom-nom iki perjalanan hidupmu ora kesandung-sandung, ora kejeduk-jeduk, ora kepleset-pleset. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salli wa sallim salli wa sallim daiman wala ali wal wala ali wala asha Nabi Allah Ibrahim diperintah kali Gusti Allah dan dosi Ka'bah. Panser ini. Sapa kowe? Kulo guyon-guyon tapi nek wayah serius ojo dolanan. Mai sampean kualat. Kulo sak derenge ngaji sampun Fatihah teng para wali. Nggih. Niki para wali hadir. Nek kowe do kualat kowe ditampek cangkemmu engkong ngene. Nggih. Hati-hati, nggih guyon-guyon kaya ngaji-ngaji, nggih. Tekan apa wong? Nabi Allah Ibrahim didawuh kali Gusti Allah, antahira baitiya li taifina wal akifina waruka'is sujud. Hai Ibrahim, iki omahku Ka'bah. Dandanana resikana gawe apik engko bakal teko ar-raqiin wong sing rukuk wal aqifin wong sing iktikaf tiyang sing tawaf tiyang sing rukuk sujud bakal teko kabeh ning dandanana dhisik. Tuh mestine kados ngeten para politisi.
ilmunya Allah niki dicukuk. Oh nek meh dirubung wong, kepengin dirubung wong, dadi kiai dirubung wong, dadi politisi dirubung wong, dadi pedagang dirubung wong, yo dandanano akhlakmu dhisik. Dandanano akhlakmu akhlakmu dhisik. Mbok nek akhlakmu apik, gone akhlakmu apik, sampean bakal dirubung wong, ngene mengki. Ngene mengki? Niki ilmu saking Allah memerintahkan Nabi Allah Ibrahim supaya membersihkan Ka'bah, dandani Ka'bah, kok bakal teko li taifin wong sing tawaf, wal akifin wong sing iktikaf, werukai sujud wong rukuk wong sujud, mara mengko ning dandanane niki. Nah, mila tiang tempondok, anak-anak tempondok niku kali kiai ini mboten namung diparingi ilmu, tapi juga tazkiyatun nufus, dibersihkan jiwanya, atine, akhlake didandani. Iki sing bakal dadekno napa berkahi ilmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, demikian juga pedagang, sampean dadi pedagang nimbangmu jujur. Sampean berdagang dengan jujur, yo bakal dirubung pembeli. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah wong teko sing kene nekono nimbange jujur, sing kene nyolong timbangan, ana apa ora? Ana apa ora? Kira-kira wong milih sing nyolong apa sing jujur? Kanjeng Nabi ketika muda juga berdagang, jujur sugih. Loh, Kanjeng Nabi niku mboten fakir, mboten sinten kondo Kanjeng Nabi fakir. Kanjeng Nabi ngelamar Siti Khadijah, pemuda umur 20 tahun, ngelamar Siti Khadijah, lamarane 40 unta. 40 unta niku arba'ina naqatan, niku kira-kira 40 Yamaha yang terbaru kuwi apa? Sing kowe kredit wingi lho apa? Apa? Genmek. Handmek. Handmek. Wis aku malah ngerti aku malah. Iku kira-kira nek kontan ya bangsa 20 yuta nggih. Nggih. Lah nek 20 yuta ya Yamaha siji nek 40 berarti pira? Pih. Walah kowe ora lulus matematika kowe. Lah wong 20 yuta ping 40 ya sak miliar. Gitu apa nggih? Pemuda umur 20 tahun kok iso duwe duit sak miliar. Lho Kanjeng Nabi kerja nggih melu berdagang teng Syam, nggih melu riwariwi kafilah dagang Kanjeng Nabi nderek, nggih jual beli dari kejujurannya akhirnya dirubung kalian apa? Wong sing tuku. Dirubung sing tuku kathah, omset penjualan tinggi, omset penjualan tinggi berarti ini dicelengi iso gawe nglamar sak miliar. Kowe ana sing nglamar bojomu sak miliar? Eh Solikin, kowe ngene. Ini saya ingin, oh kue, kue sunat kalau lo naik kue. Ano, sing ngelamar bojo nih, sampean sing dilamar sing lanang sak miliar, ano? Wes ra usah sak miliar, Yamaha Handmik, Handmik siji, ano? Wes dilamar bojomu Yamaha Handmik siji, wes kenal pote, kenal pote. Masya Allah, salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Kenapa Kanjeng Nabi kok sakit gadah arto kata mergo berdagang berusaha? Kenapa berusaha kok iso ngoten? Mergo jujur. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Nah, milo para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Nek kita niki bersih, akhlake apik, insya Allah dirubung wong. Gini bang, termasuk para politisi ora perlu pasang sepanduk, pasang baliho gede-gede. Pilih aku jujur, jujur kok kandak-kandak no. Gini bang, engko basa wis dadi ya ngono kuwi. Gini bang, gitu. Sampean wayah pilihan-pilihan pilpres ki ojo melu geger-geger. Wis meneng, sing penting wayahe dinane nyoblos. Lah sing kula coblos sinten, Beb? Sing mbok coblos sing mbok senengi. Wong mung loro. Kowe nyoblos aku ya ora sah. Gitu apa nggih? Mung loro, Pak Jokowi kali Pak sapa? Wis salah siji kuwi coblosen. Nggih. Eh.
wis ora usah geger-geger, percuma geger-geger. Kowe geger sampai ngotot ya kowe ngene iki ora bakal berubah. Sing meng angkat kowe dadi menteri iki sapa? Nggih apa nggih? Sing penting rukun niku yang lebih utama. Siapapun presidennya, awake dhewe tetap wong Indonesia dan insya Allah tetap rukun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah lah politisi kira usah pasang spanduk gede-gede, baliho gede-gede. Asal akhlakmu apik kowe dikenal wong. Wong ngrubung yang kowe nyoblos kowe. Ngene apa nggih? Nggih. Ngene apa nggih? Nah, mila termasuk Nabi Allah Ibrahim niki ngilmune dikendandosi Ka'bah riyen. Begitu Ka'bah jadi, Nabi Ibrahim diperintah, celuken wong-wong iki kon ngerjakno haji. Celuan wong-wong niki kon teko teng Ka'bah tapi sampun resi. Liyashhadu manafi alahum, dia mendekati Ka'bah yang penuh barokah niku untuk menyaksikan banyak kemanfaatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, cerita kula ringkesik, Nabi Allah Ibrahim bakdo bangun Ka'bah. Dadi terus Nabi Allah Ibrahim donga, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul." Bar niku Nabi Ibrahim minangka syukur datang Allah, berterima kasih datang Allah keranten dawuhe Allah kangge ndandosi Ka'bah sampun dilaksanakan kanthi sae. Nabi Ibrahim sholat teng pojok-pojok Ka'bah niki 16.000 rakaat. 16.000 apa? Teng sudut Ka'bah iku pojoke sudute wonten pinten? Papat. Teng sudut Hajar Aswad 40.000 rakaat. Teng sudut sebelah mriki 40.000 rakaat. Teng sudut sebelah mriki 40.000 rakaat. Teng kene rukun Syami, teng kene rukun Yamani 40.000 rakaat. 40.000 rakaat iku gak bain-bain, sampai jumlahi papat niku 16.000 apa? Ana kene sing tau salat 16.000 rakaat. Kathah. Kene aku tak delok wonge. Sholat 16.000 rakaat ora bain-bain. Nggih. Nggih. Niku minangka syukur marang Allah. Niku tak bayangno terus kaya apa. 16.000 rakaat. Begitu selesai 16.000 rakaat, Nabi Allah Ibrahim sholat minangka syukur, selesai melaksanakan perintah Allah membangun Ka'bah, malaikat medhun. Malaikat medun kirang langkung le dawuh ngeten, wahai Khalilullah Ibrahim, le jenengan salat 16.000 rakaat niku istimewa. Istimewa. Masyaallah. Tapi onten amal liyane sing luweh istimewa. Kaget Nabi Ibrahim. Kula sampun salat 16.000 rakaat, tesih onten amal liyane sing istimewa. Nggih, napa? Kowe ngeki panganan nok gone dulurmu, tanggamu, kenalamu sing kelaparan, mbok kei mbok dulang sak puluhan, iku luwe istimewa saka salatmu 16.000 rakaat. Masyaallah. Dulangi lukmah, lukmah niku sak puluhan. Sing mbok dulang nok gone mulutnya orang yang kelaparan karena miskin tidak mampu membeli beras, karena miskin tidak mampu begini dan begitu, iku mbok dulang sak puluhan mawon, iku sampai diseneng, iku ganjarane luwe istimewa saking 16.000 napa? Sejak niku Nabi Ibrahim terkenal dengan napa? Lomani. Mila menjadi penerima tamu Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Niku kesolehane Nabi Ibrahim, diperintah niki oke, diperintah niki oke. Lah kesolehane Siti Hajar napa ibune? Siti Hajar kula critakno wau iki kedawan rapopo? Boten napa-napa nggih? Siti Hajar nalika keringet niki dereng garing, Nabi Ismail tesih abang bayine, Nabi Ibrahim pikantuk perintah saking Allah untuk menuju ke Palestina. Nggih. Sampai Nabi Ibrahim iki ajeng nyampe no teng garwane niki piye ya? Iki perintahe Allah, aku kudu lunga teng Palestina. Lho pake Palestina niku mboten Semarang turi Rejo. Semarang turi Rejo sak jam tekan. Palestina niku perjalanan pulang pergi 2 bulan. Nggih. Bojone nek nggone Mekah ora ana tangga, ora ana tanduran, ora ana banyu.
Kik ngelak ana bocah bayi, bayi niku butuh banyu mboten? Nggih adus nggih resik-resik nggih cewok, ngene mengki. Niki Nabi Ismail kali ibune ken ninggal teng Mekah, Allah sing dawuh, Nabi Ibrahim ken tindak teng gede Palestina. Apa meneh? Ula. Tikus. Tikus apa Gusti? Wis ora apa-apa tikus-tikus yo melu ngaji yo wis tenan ae. Tekan apa? Nah, Nabi Ibrahim ajeng nyampe iki teng garwane iki piye? Tapi wong iki perintah Allah. Terus Nabi Ibrahim kandha kirang langkung ngeten. Hajar, aku arep lunga Palestina. Bojone setengah emosi. Lho Mas, kesakarepe jenengan iki piye? Aku iki sik urung ilang keringetku ngeden lahirno. Anakmu Ismail sing mbok tunggu atusan tahun nembe lahir bayine sik abang. Mekah iki ra ana sapa-sapa. Aku tok mbek kowe mbek anakmu. Lah kok kowe arep lunga Palestina? Niku karepe jenengan dhewe apa kersane Allah? Terus Nabi Ibrahim kondo, lah nek karepku dhewe, ha nek karepmu dhewe aku melu, aku bojomu kok mbok tinggal nak ngene apa? Ora-ora kaya ngene. Moh. Nggih. Lah nek niku karep kersane Allah, lho lah nek niku perintahe Allah, Mas aja nganggo mengko-mengko. Sakniki sampean berangkat. Sampean sing didawuh Allah ken tindak Palestina dijogo kali Allah. Aku sing didawuh Allah kon ninggal nok kene karo Ismail, aku yo dijogo, anakmu Ismail yo dijogo. Idzan lan yudayyana, Allah tidak akan menelantarkan kami. Berangkat. Nabi Ibrahim nangis. Semono salihae sapa? Nabi Ibrahim nangis kali kondo. Rabbi inni askantu dzurriyyati fi wadin ghairi dzi dzar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, kula tetepi dawuh jenengan, tak tinggal anak bojoku nok gone wadin lembah. Ghairi dzi dzar'in, sing ora ana tanduran, ora ana banyu, ora ana menungso. Inda baitikal muharram, tapi teng sanding rumahmu yang mulia ya Allah. Masyaallah. Nggih. Nabi Ibrahim berangkat deleweran banyu mata, Siti Hajar kali Nabi Ismail tinggal teng Mekah ora ana sapa-sapa. Dadi penghuni Ka'bah, penghuni Mekah, Ummul Qura, induknya berbagai kota niku wong wadon. Mila kowe aja sembarangan kalau wong wadon, Kang. Nggih. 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 Aja mbok nyek halah, wong wedok ki apa? Nek awan dadi teklek, nek bengi dadi lemek. Lho. Wi jenenge ngennye. Ila Kanjeng Nabi dawuh, semulia-mulia orang laki-laki di antara kamu adalah yang memuliakan kaum wanita. Masya Allah. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Anak kita mbek wong wedok akeh sing ngennye. Gitu apa nggih? Gitu apa nggih? Ayo dirubah akhlak niku. Ibumu wedok yang pertama menghuni napa? Mekah, Ummul Qura, kota durung ana penduduke. Nabi Ibrahim kisah sing manggon sapa? Hajar wong wedok. Ngene apa nggih? Nah, mila gak kena sembarangan karo wong wedok. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Shalli wa sallim. Wala ali wal tengah ngomong ngoten nek ana keluarga de anak wedok telu de anak wedok pira tiga niku wonten pengumuman perang upama nggih pemerintah mengumumkan ini perang, semua kaum laki-laki harus keluar untuk berperang. Sing ora metu engko dihukum misale. Nggih. Niku sing duwe anak wedok telu kandha kula mboten medal perang mergo kula jaga anak-anak wedok kula. Niku kena. Pa
panggilan jihad, orangnya bapak yang punya anak perempuan tiga, kemudian tidak berangkat untuk jihad, mergong jogo anak wedoke telu, niku kena. Niku mulyane apa? Wong wedok. Lan sapa bapak duwe napa anak wedok saged dadi genah, rumah tangga genah, selamat ibarat piring niku mboten pecah, niku somben anak wedok geret bapak ini ku teng swarga. Deret mbok niku teng swarga. Amin Allahumma. Mila jagoen anak wedokmu. Nggih. Aja HP-nan sembarangan, WA-nan sembarangan. Ana ora? Ana ora? Ya kowe barang kok tak kathah. Pergaulane dijogo, sekolahe tenanan, ngajine tenanan, kumpulane mbek sapa? Nggih napa nggih? Ah niku anak wedok niku istimewa, permata, tapi sekali pecah hancur tidak bisa dikembalikan lagi. Kendaraan tabrakan sik iso dikenteng. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ning anak wedok hancur tak ana sing iso ngenteng. Naudzubillahi minzal. Muga-muga selamat kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah para hadirin sekalian yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, niku solehai Siti Hajar, niku keyakinan akidah keimanani Siti Hajar, bahwa kaya nopopun tetap Allah akan menjaga selama kau menjalankan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Apakah keyakinan sengeten niki sia-sia? Apakah keimanan singkat dan ngoten niki tidak ada hasilnya? Ada tampak dan hasilnya berkah sampai dino niki. Napa? Sumur Zamzam. Nggih. Nggih. Teng Mekah niku mboten enten banyu, mboten enten tanduran, mboten enten napa-napa. Siti Hajar nalika ditangisi kali Nabi Allah Ismail. Nabi Allah Ismail butuh banyu diseleh nono sandinge Ka'bah. Siti Hajar mlayu-mlayu golek banyu. Baina Safa wal Marwah sing sakniki dadi ibadah sa'i. Melayu mau golek banyu, wis kesuwi, wis kesel, melinguk, anakku Ismail piye wong dhewean nang sanding Ka'bah. Saking sukune Nabi Allah Ismail muncrat banyu napa? Sing sampai sakniki diminum oleh jutaan manusia. Jamaah haji pinten yuto, jamaah umroh pinten yuto, niku sing digunok kono, durung sing digawa mulih, tidak pernah terdengar kabar sumur Zamzam sat. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Lah sumur Zamzam niki hasil napa? Hasil keyakinan lan keimanane Siti Hajar. Mangka Thomas, nek iku perintah Allah, sampean aja nganggo mengko-mengko. Sakniki berangkat. Aku dijaga Allah, sampean dijaga Allah, Ismail yo dijaga Allah. Iku penjagaan Allah. Butuh banyu, diwai banyu. Ngene mengge. Ngene mengge. Ah, mila ngibadah marang Allah niku dengan dilambari keyakinan. Aja namung ala wayahe salat ya salat. Wayahe poso ya poso. Wayahe sedekah sedekah. Iku mangke nek tak dilambari keyakinan hasilnya kurang. Ning nek mbok lambari keyakinanmu kepada Allah, wong salat nyedak marang Allah mesti bakal berkah. Wong sedekah mesti bakal balik berlipat ganda. Tiang ngeten mesti keyakinanmu demikian akan berbuah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila dawuhe Imam Abil Hasan Asadili radhiyallahu taala anhu sing gadah tarekat Syadiliyah. Le dawuh napa? Ubud rabbaka bil yakin. Ngibadao sampeyan nang Gusti Allah ya sing wajib, ya sing sunah bil yakin kelawan didasari kaya kaya turfa ila darajatil ula, kau akan diangkat oleh Allah ke derajat yang tinggi. Wa in qalla amaluka, senajan amalmu mung titik ning mbok yakin diangkat derajat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wong wedok dawuhe Kanjeng Nabi, kowe taat karo sing lanang. Yakin ana dawuhe Kanjeng Nabi. Di dalam ketaatan seorang istri kepada suami ada hikmah yang besar. Aja nganggo ngene. Ya ya tapi kan anu lah tapi oh nganggo tapi iki berarti ora yakin. Gitu. Nggih. Nggih. Kowe dikon sedekah, sedekah. Hartamu tidak akan berkurang karena sedekah. Hartamu justru bertambah. Sedekah dengan yakin mesti tambah.
aja lah tapi kan yo tetep lah tapi kan yo lah kakean tapi iki sing ora yakin. Nggih, paham maksudnya? Paham. Ora usah nganggo tapi, yakin. Nek perlu kok ono misale ono hadis insyaallah ra ono. Misale ono hadis dawuhe Kanjeng Nabi, kowe nang pucuk gunung terjuno kowe ora mati, misale ngoten. Yakin sampean insyaallah ora mati. Tapi yo aja mbok jajal. Wong ora ono hadise kok. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Nah, wong wedok yo ngono. Teng ngene Kanjeng Nabi dawuh, kok umpama aku dikon ngajari wong sujud ka menungso, sujud karo menungso, sing pertama tak kon sujud, wong wedok sujud karo sing lanang. Istri sujud kepada apa? Suami. Kon taat kare sing lanang. Ora usah nganggo apa? Lah tapi kan jam lah tapi kan alae. Nggih. Nggih. Wong dikon ngibadah kok kakehan apa? Amin. Lah kowe salat nang ngene wektune aja nganggo dirangkep-rangkep. Mosok salat kok usali fadhduri wal asri wal maghribi wal isyai. Rombongan lillahi taala. Ana ngono ki ana? Lah tapi kan anu, lah tapi kan lah kakean tapi. Wis dikongkon didudohi dalane, didudohno hasile. Kok isih kakean apa? Nggih. Nggih. Lah, sampeyan pernah numpak motor mabur mboten? Durung tahu. Heh? Bolak-balik. Alah wae tau. Numpak motor mabur niku pancen duwe tiket ngeten. Nah, kula sesuk mabur teng Lampung, tungano selamat nggih. Nah. Nyekel tiket terus lungguh teng ruang tunggu mangke dipanggil. Penumpang pesawat Garuda tujuan Jakarta, silakan naik. Nah, mlebu sampean. Sampean mlebu lungguh, sabuk mbok pasang klek. Terbang tekan Jakarta. Sampean gak pernah takon pilote sapa. Nggih. Nggih. Gak pernah takon no atimu iki pilote kira-kira anu lah ya ahli tenan ora ya kira-kira sekolahe lulus tenan ora ya lah tapi nek kowe kakean tapi kowe lungo dredeg ngene wae. Nah, yakin sampean wis pilote insyaallah tekan kono selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Wer tekan Jakarta. Ora kakean takon, ora kakean apa? Tapi. Nggih. Lah iki pilot bae sampean yakin. Lah kok Gusti Allah sing nata sakabehane kita sik kakean tapi. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Gusti Allah sing ngedum rezeki, Gusti Allah yang memberikan kesehatan, Gusti Allah sing maringi sak kabehane. Kok isih kakean napa? Amin. Yakino marang Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kowe nek salat bakal yakin Allah menjanjikan demikian pasti. Nek salat duha bakal dibuka pintu rezeki, salat atau duha. Yakin pasti akan dibuka pintu rezekimu. Lah salat duha no, tapi nek ra ana sing narik kerjaan ya ora iso. Lah tapi Nggih. Nggih. Nah, mila, ayo kita bangun keyakinan di dalam diri kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta nurun anta nuri anta iksirun anta misbahun suduri Allah ya Salawatullah alaika. Nah, para tamu
niku solehai Siti Hajar diantarane niku. Lah solehe Nabi Ismail napa? Ya mesti salehe wong nabi. Tapi diantara bukti kesalehane Nabi Allah Ismail dalam usia kecil, isih remaja, falamma balagha ma'ahu sa'ya. Balagha ma'ahu sa'ya niku kira-kira nek cara bocah iku ngene lho. Iso nyekel apa? Nggih, biyen nek ukurane wong dewasa lah ngono nggih. Nggih. Nah, ukurane wong nek dewasa wis carane wis pantes sekolah, pantes iku ngene. Nah, saiki ora ono, saiki wis jamane modern kayak meteran kuwi mau gitu. Nggih. Wis iso mulai seneng-senenge bocah dolan, Nabi Ibrahim sik seneng-senenge ndeloki anake kaya ngono masyaallah wong niku nek gek seneng anak. Nggih. Sampai kadang-kadang lali, oh ya Allah, anaknya sopo. Engkau anaknya sopo, lalu aku isi ngupluk-upluk kok lali. Gitu kan? Perintah datang untuk menyembelih. Dan Nabi Ismail, Nabi Ibrahim melaksanakan. Dan Nabi Ismail, bah, Nabi Ibrahim kondok. Inni ara fil manami anni azbahuka. Ismail, aku kok oleh wahyu dawuh saking Allah, aku kok nyembelih kowe. Napa jawab anake? Bah, coba. Oh, nah. Ya, ya abatif alma tu'mar. Bah, apa diperintah Allah, laksanakan. Kaget Nabi Allah Ibrahim. Bocah semono. Nggih. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabiri. Abah akan mendapati saya sabar menerima perintah Allah. Senajan gak enak, Bah, laksanakan, Bah. Niku dilaksanakan Nabi Ibrahim kali dileweran banyu mata lho iki piye, tapi wong dawuhe Allah. Begitu diselehno Nabi Ibrahim gak kuat merem. Nabi Ismail sing ngono, Bah, aja merem. Nggih. Aja apa? Melek, Bah, wong aku gak apa-apa iki dawuhe Allah, aku ridho. Masyaallah. Keridoan keduanya itu Allah mengganti dengan apa? Kambing. Masya Allah. Nah, milo. Keluarga niki gambaran saking keluarga. Bapak nah, mbok nah anak. Lah kita kape, wong tua-tua kita nggih kepengin duwe keturunan sing kados ngoten. Milo bulan besar niki rame wong do mantu. Nggih. Lah nek bulan suro, kenapa bulan suro kok mboten enten tiyang mantu? Kula tante takon kali wong tuwa. Mbah, kenapa nek bulan besar kathah wong mantu, nek bulan suro kok prai gak ana wong mantu? Jawabe enak. Anu, Beb, nek bulan suro niku artane pun telas gawe nyumbang nalika besar. Ora wong biyen ki pikirane ora kuwi. Nggih. Bulan suro niku awal bulan gawe menyongsong perjalanan tahun ke depan supaya kita banyak tadarruk berdoa kepada Allah nyuwun ngapura dosa-dosa kepungkur lan berharap ke depan niki sing enak-enak datang Allah subhanahu wa ta'ala. Mila bulan suro bulan prihatin, ora kok masalah randidit gawe nyumbang, ora kok masalah barengi Nyai Roro Kidul apa Roro Kidul ku kok mantu pendak tahun ki anake piro? Gitu mongke. Tur melis suro ki 30 dina. Lah apa ben taun mantu anak 30. Lah terus anake nglahirke 30 ki kapan? Jebol Roro Kidul. Gitu mongke. Ngono-ngono ki ora usah mbok nut. Nggih, kita wong Islam la ilaha ill Muhammadur Rasul. Iki tuntunane Kanjeng Nabi, iki tuntunane Gusti Allah. Wong kuno ngecaki tuntunan niku dalam kehidupan kita. Alhamdulillah. Mila sing kaya ngeten wis apik tumancep teng ngene bumi Indonesia niki, jangan ada yang merubah. Kek saniki muncul gerakan-gerakan untuk merubah ziarah ora kena, mauludan ora kena, manakiban ora kena, hal mboten kena. Wiridan bar salat ora kena, salaman bar salat tidak boleh. Bid'ah, zaman Nabi tidak ada. Lho kowe iki zaman Nabi tidak ada. Oh, salaman, oh Kanjeng Nabi sing nganjurno salaman. Ngene apa nggih? Wong Islam ketemu sampean ketemu dulur, asalamualaikum, waalaikumsalam, salaman. Pripun kabare saya sedaya? Iki tanganmu iki urung muncul, dosamu wis gogrok.
Ma min mu'minain yaltaqiyan wa yatasafahani. Kedua dua orang beriman bertemu lalu bersalaman. Niki tangane dereng ucul, dosane wis gogrok. Masya Allah. Lah kok bar salat ra entuk salaman. Nggih. Wong salaman iki bar ngising wae kena. Ngene apa nggih? Aneh-aneh jaman saniki mila kula perlu ngemutaken nek tembriki akeh sing do kerja di luar desa, mungkin teng Jakarta, mungkin teng Surabaya, mungkin teng Semarang, mungkin teng luar Jawa, kula emutaken ajarane kiai munok kene iki aja mbok wah-wah. Nggih. Nggih. Ziarah ya ziarah, maulud-maulud, manakib-manakib, bar salat wiridan-wiridan, tarekat ya tarekat. Gitu nggih. Wis sampean omah kena anyar, mobil kena anyar, gitu apa nggih? Sepeda motor kena anyar, cincin gelang kalung kena anyar, tapi dalam soal ajaran agama aja pernah melu sing anyar-anyar. Nggih. Nggih. Soal ajaran agama aja pernah melu sing anyar. Kowe omah kena anyar, alhamdulillah tak dongakno. Mobil anyar tak dongakno. Nggih. Tapi ajaran agama jangan pernah melu sing anyar. Wis kita wis dijogo ana NU Nahdlatul Ulama ngawal ahlus sunnah wal alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Anakna bojona anak gen nah be alhamdulillah. Lah kok wis setengah rolas? Lanjut. Sampai jam piro? Eh? Tiga. Oh ya nah wae. Ya wis iku wae, kemanten kekalih didongake, muga-muga saged diparingi karunia dening Allah keluargane nah beh. Awak dhewe nggih ngoten, muga-muga diparingi Allah bapak kita, ibu kita, bojo kita, anak kita, turunan kita kabeh nah beh. Amin Allahumma. Nah, terakhir sing dikandakno wong genah niku sing pripun? Lho, nek kita kepengin genah kabeh, lah sing dikandakno wong genah iki sing piye? Wong gendah niku sing hubungane marang Allah sae. Hubungane marang sak padha-padha ya apa? Salate kewajiban genah, posone genah, ngibadahe genah, ngedohi sing halal haram-haram genah. Kali tangga, mbek kanca, mbek dulur genah. Nggih. Nggih, mergo kadang-kadang wonten tiyang sing nuwun sewu, mbek tangga apik, mbek dulur apik, mbek kanca apik, ning ora salat, ana apa ora? Ana. Teko. Durung nah kok nah. Mergo mbek tangga apik, mbek kanca apik, mbek dulur apik, tapi kali Gusti Allah mboten apik. Ana melati yang sing salate apik, ngibadahe apik, ngajine yo pinter, tapi mbek tangga ora apik, mbek dulur ora apik. Ana ngono? Teko apa ora? Ha iku yo urung nah. Gitu apa nggih? Wah, salate masyaallah. Tapi nek pun urusan duit, nggih? Nek wis urusan duit, ora kenal dulur, ora kenal Gusti Allah. Nggih. Diutangi anak-ane yo gedhe, ana. Ana. Teko. Dodol yo kudungan, yo picisan, dodol yo nyolong timbangan. Iku yo ora. Yo ngaji pinter bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Nggih. Tapi nek panen galengane kaya ndi nyowo maju terus. Nggih. Ana. Lu galengan urip kok ngene ana? Bisa mlebu koran kowe. Wong galengan kok anggar panen maju, anggar panen maju, anggar panen. Disuk, sing disuk mbek Mbah Yatmi. Ana.
ana neh boyana. Amila kita kepingin genah tengku si Allah ibadah gesai tenggini sak podo-podo, tidak menyakiti orang lain, tidak mengecewakan orang lain, tidak memakan haknya orang lain. Amin Allahumma, amin Allahumma. Tungone yo kenceng rupono rupono rupono. Tapi begitu bapak sedo, mbok sedo, rebutan warisan mbek dulur, kokoi kabeh warisane mbak yu, tendang adik, tendang kabeh ditendang, warisan peluk kokoi dewi ana wer. Nah niku yo yakna. Kowe mbok ndongomu ngene yo tetep yakna. Ngene wae. Ila urip sing genah, salat sing genah, ibadah yang Allah sing apik, akhlak marang sak podo-podo sing genah, sehat dohir batin. Mila siji ulama pernah ditakoni, pesen kali santri ini, nang kowe turun nok gone kasur sing empuk, nok gone kamar sing apik, tuku. Muridnya bingung, bayai kula niki tiyang boten gadah, kok diken damel kamar sing apik, diken tuku kasur sing empuk, kula boten saged. Lur, tukune ora nganggo dhuwit. Pripun Mbah Yai? Kowe mlebu kamar, hari itu kau tidak pernah menyakiti saudaramu. Hari itu kau tidak pernah melukai hati saudaramu. Hari itu kau tidak pernah makan haknya saudaramu. Kowe turu kasurmu empuk nang, kamarmu apik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ning nek kita dina iki metnah kono, dina iki nglarani atine kono, dina niki memakan hake dulur, iku meh turu ki mbok empuke kaya apa, hotel apike kaya apa, ketap ketip ra iso turu. Ya Allah, ya Allah. Gede wae, gede wae. Nah milo, ayo insyaallah urip mulya donya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika sharra ma qadait. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين الصالحين والصالحات من عبادك بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصات والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بعشر أشرف الوسائل لديك سيد المرسلين وعبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساك كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونان وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوصل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين بقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافدين. اللهم إن لنا عطماء في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا ودودونا جميلة وسيلتنا هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك
bi rasulika wa ma ja'a bihi min ad-din wa tawajjahna bihi ilayka mustashfi'in an tuqabila al-mudhniba minna bil ghufran wal musyi'a bil ihsan was sa'ila bima sa'al wal mu'ammila bima amal wa an taj'alana mimman nasara hadha al-habiba wa wazara wa walahu wa dhahara wa umma bi barakatihi wa sharif wajhadihi auladana wa walidina wa ahla qudrina wa wadina wa jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fi jami' al-jihad wa adim rayat ad-din al-qawim fi jami' al-aqtar manshura wa ma'alim al-islam wal iman bi ahliya ma'mura ma'anan wa sura wa akshif Allahumma qurbat al-makrubin wa qadi dayn al-madinin wa ghafir lil-mudnibin wa takabbal tawbat al-taibin wa anshur rahmatika ala ibadika المؤمنين أجمعين وقفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقدار وعيدهم بتعييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وعدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واحتم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Rada ladina anamta alaihim wa al-maghdubi alaihim wa al-dhalin amin. Matur nuwun kirang langkung nyuwun maaf sing kathah mugi-mugi manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.